antar kota antar provinsi PT Dwi Raya Laksana 322 Merak Purwantara. Wah lagi bumele teko ae Sangaraja jalanan Gunung Mulia. Yo penumpange jan iya ora kemen-kemen ae penumpange los lanang wedok nom tuwek gede cilik munggah dadi siji. Iki kondektor ati wedi yo iki kondektor ati wedi los wae Gunung Mulia. Terpantau kayak yo tiga unit kayak tunggal darah karo apa sing loro mburi kayak tunggal darah iki Sumber Jaya Makmur ngarep dhewe Mahardika Jaya Santoso. Iki bae ngeterne cantik ra umum tenang los. Yo nyeneng nih tenan nih kondisi terminal Jatisrono Minggu tanggal piro tanggal piro Minggu tanggal 7 Juni 2026 Presiden Prabowo. Enak kayak iklan. Gunung Mulia tunggal darah sing tengah kayak ora patek oh iya sing tengahnya tunggal darah mburi dhewe ya tunggal darah iki enak Sumber Jaya Makmur karo Mahardika los. SDM Sumber Jaya Makmur iki montore bakul tahu saka Tirtamaya Kabupaten Wonogiri Jawa Tengah Indonesia kulone Singapura. SDM nomor lambung piro wi? Ora tulisane 28 seat AC Milan tunggal darah. Nek montore Bapak Kaji Haryanto 188 memasuki los boy memasuki terminal Jatisrono angkatan sore. Disusul base legend tunggal darah Indonesia RC 004 kaya biasane demit ora ndulit apa meneh setan lho panggah ora doyan Aston Villa lho biar ganti lho iki. Ayo apa ya? Iki ya foto-foto base legend iki, Gunung Mulia masuk terminal. Lah iki pribumi Wonogiri tunggal darah AC Milan RC 029. Seperti biasa wis padha wae demit ora ndulit apa meneh setan wis kena ora doyan. Yo los. Ada yo iklan PO Haryanto Al-Muhsinin angkatan sore menuju ibu kota Jakarta Indonesia. Seperti biasa demit ora ndulit setan ora doyan.